Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Bi wasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunya ana ya Allah. Ahwazul khusus li mu'alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi'ulumihi fid daraili amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aja'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhiri wa jahada fi sabilillah la yastawuna indallah wallahu la yahdil qaumadh-dhalimin. Aja'altum ana ta gawe sapa sira kabeh sipo yatal haji ing apa sikoyah ing ngombeni wong do haji wangi marotal masjidil haram lan ing wong sing do makmur ke masjidil haram wong-wong sing do umroh neng masjidil haram iku kaman kaya wong amanakang iman sapa wong billahi kelawan Allah wal yaumil akhiri lan kelawan dino akhir wajahada lan jihad sapa wong fisabilillahi ing dalem dalane Allah ae tegese fi taatillahi ing dalem taat Allah yauma badrin ing dalem dino perang badar. Ayat gese aja altum ana ta gawe sapa sira kabeh utawa ndadekke sapa sira kabeh ahla sikoyatil haji ing ahli ngombeni wong sing do haji utawa ing warga ing penduduk sing ngombeni wong haji wangi ma rotil masjidil haram lan ing wong sing ngumroh ning masjidil haram fil fadilati
ing dalem keutamaane, wa uluwi darajati ing dalem lan ing dalem luhure derajat. Iku kaman kaya wong amanakang iman sapa wong bilahi kelawan Allah ngantek tekan akhir ayat dhuwur wingi nika. Wayak wilan kuat lan lan nguatake apa haza takwilu ikilah takwilan. Apa sing nguatake qiraatu Abdillah ibnil Zubair wacanane Abdullah bin Zubair. Wacanane Abdullah bin Zubair nguatake sakotal haji, sakotal ngombeni utawa nyirami wong sing haji wangum rotil utawa wangum rotal Masjidil Haram. Dadi rada bentuk mufrad, ora sikoyah ning sako, ora ngimaroh ning ngumroh. Kala ngendika sapa Ibnu Abbas ngendikane inna ngalian sak temene utawi sahabat ngali iku lama aghladho nalikane rada ngeraske sapa sahabat ngali al kalama ing pengendikan ngalal Abbasi ing ngatasé Sayyidina Abbas. Kala mongkon jawab sapa Al Abbasu jawab anu sahabat utawa Sayyidina Abbas jawabé ing kuntum yen to ana sapa sira kabeh ana iku sabak tumu padha sabaka padha netepake sapa sira kabeh na ing ingsun bil islami kelawan islam wal hijrati lan hijrah wal jihadi lan jihad falakotku namong koyekti temen-temen ana sapa ingsun ana iku nakmuru ngumrah sapa ingsun al masjidil harami ing masjidil haram wanaski lan ngombeni sapa ingsun al haja ing wong sing haji fanuzilat mongko den turunake apa hadzilayatu ikilah ayat layastawuna jawaban ini layastawuna ora bakal padha sapa dheweke kabeh ae tegese sapa al fariqani rong golongan ngindallahi ing dalem ngarsane Allah fil fadli ing dalem utamane. Yes. Sing kecipratan semingkir. Sing iki rada aman iki wis ditutup. Karena Ngabas niku duwe anggapan iki alur cerita saka kisah nyata mudune ayat utawa asbabun nuzul. Sabab musababe turune ayat niki. Niki rak diterangke wong sing iso makmurke masjid niku ya wong sing iman Allah, iman dina akhir, karo do jumenengi salat, karo do pasok zakat. Wingi nika lho, keterangane wingi nika ngono kuwi kuwi jenenge wong sing iso makmurke masjid. Kejadiane Ngabas niku rak terus ngendel kele. Dheweke ora ngupakara masjid nganggo salat ya ora. Ora kok nganggo munggah haji ya ora. Ning senengane nek ana wong do haji niku ngekeki wedang karo wong do haji. Ngekeki wedang karo wong sing do umroh. Gampangane logika ngeten niku lho senengane nek ana wong do haji pokoke do kon mampir ngombe sik. Ngombe sik mampir ngombe sik ing bayar.
Nang padha wae nek karo ngono. Ki ora mbayar iki, pokoke kabeh kon mampir sik ngombe. Sika ya tal haji wangi marotal Masjidil Haram. Tiga dokon mampir ngombe, ngombeni wong haji, ngombeni wong umroh pokoke. Terus sajane ya ora mung ngombe tok, ya ana pacitane ya. Ya ana pacitane. Sing ra ana iki rak kene kuwi. Ya ana kala-kala. Mbok kala jengking apa kala sebo. Oke lho wong sing do dianggapan ngene iki kaya-kaya luweh dheweke luweh ngerasa top. Luweh ngerasa hebat ketimbang sing liyane iki oke lho. Sing wedok niki ngejak ngaji sing lanang. Ayo Pak wis tuwa mbok yo ngaji. Kena nggo sangu mati. Lain jawab wangun kae. Aku iki arep ora ngaji kae. Akon kowe tak kon menyang ngaji iki wis padha. Ora tobat we. Iso mah luweh apik aku. Wong aku akon yo ora akon tok. Kowe arep ngaji randi montor tak tukokke semes gedek slibore. Tak tukokke montor kowe arep ngaji. Muni dolan wingi kae lek muni dolan ning Fashion Story. Ana ora kenal lek kene Fashion Story ora kenal. Yo paling ora mancasan po anu. Neng mulia, mulia, neng sing rada kulon-kulon mulia. Wes moncer, kono aduh kono. Iki wingi dolan dono muni arep tuku gamis, tek arep nggo menyang ngaji yo tak tukokke gamis. Montor nggo ngaji tak tukokke montor, gamis muni arep nggo ngaji tak tukokke ngaji. Kok tak tukokke ngaji. Ya tak tukokke gamis nggo ngaji. Dadi aku ki arep ora ngaji kae. Iki padha karo kowe sing menyang ngaji padha. Malah ketoke luweh apik aku, wong aku ngelengkapi saranane. Niki lho akeh wong sing do dianggepan ngono. Wes tenan. Sing merasa cucul walaupun ra temandang ngerasa luwe apik mbangane sing temandang ning diragati. Logika, dalile logika. Njajal kaya kowe iki wis. Ora tak tukokke gamis, ra tak tukokke montor, iso ngaji po? Oh, yeah. Ya wis anggere ngene iki. Aku ya dienggo rujukan ya. Hoh to Pak. Lah wis aku ne jawab angel iki ya ya. Dienggo rujukan, hoh to Pak. Lah aku jawab ya anu jenenge nek kon montor iki ya ora pokok. Lah le mangkat lho muni ngono kuwi. Lah nek nggo montor kae tak pikir ya ora tak pokok. Lah ya pokok lah le mangkat. Lah aku iki ndak dina weruh Bu RT wetanku kae mangkat ngaji ra tau nggo montor ya aku ya. Gue RT wetanku kae mangkat ngaji ra tau nggo montor wis sehat malah enak aku ya ngono kuwi. Lah aku ra tau ngadep ngono kuwi yo kan. Tak cerah. Iki akeh banget, Cuk. Wong gebujuk, wong do geblinger, ora temandang ning ngerasa luwe apik. Nek secara keluarga niku yo akon salat bojone akon salat anake do salat to. Kowe iki pokoke do salat to. Lah kok kowe ora salat, Pak? Sing neng neraka men aku dhewe ngono lho.
Ujar nyebai tenan oi. Lah kok malah ngono iki gek kepiye le muni sing nang neraka ben aku dhewe. Wono sing rada sugih ning sombong kae. Jak ngaji ra gelem nek jak ngaji wah. Aku ki ora ngaji kae pokoke bagian ibadahku iki sing gaweke nggon ngaji kae. Dadi sing gawek-gaweke aku sing ragate aku, engko nek wis tak gaweke, wis tak beresi kuwi ra usah do mbayar, ra usah do yuran, ra usah do tarikan, nggonen ngaji. Lah kok sampeyan ra mangkat aku bagian sing gaweke. Dadi jatahe dhewe dhewe. Sakniki jajal mang pertimbangkan. Sing jenenge ngaji niku paedah riil marai tambah paham, paedah sing nyata. Paedah sing nyata iki tambah paham wong ngaji niku. Lah terus sing gaweke nggon sing ragati tur gaweke nggon ning dhek ora tau gelem menyang ngaji kira-kira dhek tambah paham ora kira-kira. Yo ora tau menyang kok yo beda banget. Karo sing temandang beda banget. Pisan kuwi. Ping pindhone, iki ping pindhone nang nggon segi manfaat yang lain. Wong ngaji niku nyirami ati. Sing gaweke sing ngragati kuwi mau ora tau menyang. Kira-kira atine kesiraman apa ora? Ya tetep ora. Ya tetep ora kok ya. Paling pol oleh ganjaran ling gawek ke karo ling ragati mentoke ming oleh ganjaran ning kono kuwi tok ning aja mbok anggap padha aja dianggap padha karo sing temandang kok ya lah nek kon segi ganjaran sing temandang kae ora umum e nek jenenge ngaji niku ganjarane we luweh top mbangane nilai wong loro 1000 layat wong mati 1000 sholat sunat 1000 rokangat sarwa 1000 mongko kuwi ora iso dunduh karo liyane ngaji arep dheke tukang gaweke nggon ana ngono ya ora usah gaweke wae sak karepmu gaweke karepmu ra karepmu ku diterangke ngene le mutusi nek ngono ya ora usah gaweke. Rak yo nek sing bener wo nek ngono aku tak gawe karo tak ngaji ben luwih top bangane kowe ngono kok yo. Aku wis gaweke wis ragati plus aku tak menyang. Dadi aku munggah sak derajat bangane kowe kowe rak menyang tok ra gaweke aku rak menyang karo gaweke lho rak yo munggah sak derajat to. Lah kok ora paham nek ngono yo ora usah gaweke. Kandhani mah mutung. Nek niki menyang kabeh wong ora ana wong gaweke kok. Nek niki tetep aman menyang kabeh wong do ora gaweke kok. Karone yo gawe apa wong ora ana sing digawe. Ora ana anggone barang wis pokoke. Aja kok terus digebyah uyah apa-apa disama artikan, tidak sama artinya. Ya ngombeni wong haji, ngombeni wong umroh. Iki ki oleh ganjaran ning ngurung kelebu makmurke masjid. Sing makmurke masjid ya sing haji karo sing umroh, karo sing salat, karo sing zakat. Nek kur ngampirke wong sing do saka ibadah, pokoke golongan wong-wong sing do haji kudu mlebu omah iki sik madhang. Ngombe. Iki urung kelebu golongan makmurke masjid tok ya. Ya ming oleh ganjaran sedekah le madangi karo le ngombeni. Iki engko gek-gek ya ana sing do mulih ngaji saka ngene Pak Burhan pokoke mampir kene. Misalkan kok iki mingan. Sesuk kon mampir argae warung wis gaweke warung rung dinggo iki. Kuwi kidul kuwi kan wis ana warunge. Kon mampir kono kabeh nek kon mampir kono. Sesuk bayar to makan. Hahaha.
Jadi ora iso nek terus apa-apa dipadake, apa-apa dipadake. Masing-masing wis dipilah-pilah. Dipilah-pilah. Ki tandang iki ya ganjarane kuwi, iki tandang iki ganjarane iki. Ora kok padha wae, ora padha. Ora apa-apa padha wae, apa padha wae repot njenengan kok ya. Iku buat iki tenan lho niku. Ya padhane le oleh ganjaran, ning gedhe cilike oke sithike beda ngono. Nek nggon ganjaran anggere nglakoni kaapian insyaallah oleh ganjaran. Cuman fadilahe beda. Nek kaya ngaji-ngaji ngeten iki oleh ganjaran plus ana fadilah. Ana keutamaan fadilah niku dudu gubernur Surabaya. Ning ana keutamaan, keutamaane ya kena nggo nyirami ati, keutamaane kena nggo mager iman. Karena wong ra ngaji iki engko atine atos, keri-keri imane lunga. Ha iki nek ora ngaji jenengan tandang ibadah liyane ora duwe fadilah iki. Ya ganjarane oleh, tapi ora duwe fadilah iki. Dadi kudu dijlentrehno kanthi ombo men iso milih. Wah nek ngono aku tak tandang sing kuwi jebul di sisi lain ganjarane gedhe, kuwi ana fadilah sing top ngono kuwi. Kan terus dadi iso milih-milih. Ora mung sekedar gebyah uyah. Wis waton apik padha wae iki sing sing nyebai iki kalimati waton apik padha wae ora kok ya. Awang jenengan iki gampangane zakat. Zakat iki tenriki wa ataz zakat. Pasok zakat nang gone tangga sing fakir miskin karo nang gone sing adoh padha le fakir miskin iki engko ganjarane ya tetep gedhe sing diwenehke tanggane mbangane sing adoh-adoh. Jelas wong aturane Quran ku nek wis bar wabil walidaini isana wabidzil qurba. Wal jari dzil qurba rutane ngono kuwi. Nek wis wong tuwa terus sedulur, nek wis sedulur terus tangga. Mula padha le cucul zakat, kakek tangga sing fakir karo kakek wong adoh sing fakir, ayo ganjarane gedhe kakek tangga sing fakir kok ya. Apa meneh jenengan sing sugih-sugih karo tangga ora ngulungi zakat karo adoh kono luwih diulungi jebul teko kono iki rada mliding kae lho wong iki. Kuwi saya ora tek gedhe ganjarane. Masalahe ana udang di balik tembok anggere ngono kuwi. Ana maksud. Ha kok terus apa-apa padha wae ora ora padha. Mula zakat sing dititipke nang gone basis kae karo zakat sing dulungke dhewe, keutamane tetep top sing dulungke dhewe. Sebab nek sing dititipke basis kae engko sasarane mesti adoh karo main jenengan. Sasarane mesti adoh. Ora cerak karo main jenengan nek jenengan ngulungke dhewe mesti kecenderungane nang gone tangga-tangga. Alah wong aku iki ana apa-apa njaluk tulunge tangga kok ana apa-apa mesti sing ngewangi tangga, mesti sing ngewangi sambatan ya tangga. Tak ulungne tangga. Akhirnya oleh keutamaan ya pasok zakat, oleh keutamaan ya mulyake tangga, oleh keutamaan nulayani ayate Allah. Sing ayate ara aita ladzi yukadzibu bidin fadzalika ladzi yadul yatim wala yahuddu ala ta'a mil miskin. Donge nek jenengan ra peduli karo tangga niku padha karo wong sing gorohke agama. Nek ora peduli karo tangga terutama sing miskin, ning dengan ngekeki zakat nang ngene tangga sing miskin ucul saka klaim gorohake agama. Jenengan dudu wong sing gorohake agama ning wong sing nderek karo taat marang agama ngono kae kok ya. Iki tak juwei ngantek detail, tak juwei ngantek jelas. Ngene iki tak entenane jajal ana sing pasok ora iki kok. Ana sing ngamalke apa ora ngono to. Lho, kae mburi kae wis grenengan. Pasok ning ya ora tek kek dapurmu muni-muni ngono kuwi lha ya wis.
Lu lu lah kok ora kake kowe piye? Aku ya ador aku mbok tangga kowe akeh sing ngarep le muni ngene. Asem iki aku. Ha ya wis. Ngono kuwi engko kelaku ya ora apa-apa, akhire tangga-tanggane njenengan sing do duwe derajat miskin kok do oleh, do dulungi do oleh, do dulungi wis apik banget. Ning dulur-dulur sing sugih do ngulungi iki rak kesadarane saka aku kuwi wonge. Yo kesadarane lek gelem ngulungi rak tok tak juwahi. Ya jajal tak enteni sing dulung iki ya ngerti aku apa ora ngono ta ya urutane. Urutane. Iki ya ming sembranan nggo gayeng-gayeng. Engko terus nduwe penilaian, wah ngaji kok mengkor pamrih. Wah kula iki ngaji 10-an taun ora tau ngarep-arep jenengan iki ora tau. Iso ngaji, gelem ngaji, temandang ngaji. Niku wis neng ati pokoke khusnudon, neng ati berprasangka baik. Nek jenengan iki nyata-nyata lillahi ta'ala, terus tak tututi doa, semoga-moga dosa ya kuat iman Islame aku. Mesti tak tututi doa ngono kuwi. Dosa ya kuat iman Islame, syukur-syukur pokoke iso istiqomah ning ngaji. Amin. Jenengan duwe semacam komitmen, aku ora pati-pati leren ngaji nek rung mati ngono kuwi ya. Kuwi doaku ngono kuwi lho. Doaku iki muga-muga do ndek komitmen ora pati-pati leren ngaji nek urung mati. Karena dengan jenengan ngaji-ngaji-ngaji ngantek mati, niku wis jelas dalane swarga digampangke. Amin. Iki janjine Kanjeng Nabi kok anggere seneng ngaji titenono ora engko le mati wae penak. Lah roh iki arep metu saka awak iki weruh swarga kok. Iki gandeng weruh ngono ya terus hawane pengin rono kok. Hawane iki pengin rono. Akhirnya manggon ning awak sing kaya ngono iki memeng roh. Memeng tenan. Pun pokoke mang cepet le jabut kula ngantek jelih nang kene yo. Yes. Manggon ning omah kok omah ra jelas terus le muni ngono. Omah kok ming sarwa ra jelas maksude omah iki udu omah iki ning jasad kuwi wong omahe roh iki jasad. Omahe nyawa iki jasad. Kula rasane kaya jelih kae. Kula iki manggon ning jasad kok niki rasane jelih. Karep kula iki jasate ra iso nuruti kuwi lho. Kula iki ndek karep ning jasad ra tau iso nuruti. Takjak mlayu, mlayu, mlayu lari-lari ning stadion. Oleh telung langkah ya terus rukuk. Wong lari-lari kok oleh limang langkah dik-dik-dik rukuk. Bar kuwi jenggelek. Lagi piye iki wis karepe karo praktekke ora tau cocok. Aku ora jelaske ngono lho aku. Aku aja keloro-loro. Aku ming anu kok ming jelaske rukuk terus jenggelek karo mangap-mangap kok. Bar kuwi mangan sate, suwe banget. Jebul anger sak iris. Anger sak iris ngono lho, piye iki mangkok ngono. Anu ora tak tedas aku. Dadi jasad itu selalu mengecewakan. Nek njenengan krasa omahe ruwe njenengan sing jenenge jasad, ini selalu mengecewakan. Tuandang sekesuk tekan jam 11 macul ning sawah. Wah, wangun. Jebul tekan ngomah ting kelenyer. Tekan ngomah ting kelenyer. Terus engko kerokan. Terus cerai bojone sing wedok, sayah aku pokoke ngono kuwi. Sing wedok terus salian gombal amoh kere. Oh, padahal walah wis segalanya saka dunya itu jajal dipraktekke tapi ternyata omah roh sing jenenge jasad ki nguciwani. Ha wong sing ahli swarga ora tek seneng karo jasad-jasane.
Jadi karo mati ku blas ra wedi kok ya. Karo mati jenengan ra isih gila. Wong ya awak kok ngono kok ya mati gemang iki kek. Sing dialap ki apane ngono lho gumun iki. Ora awake jenengan wis kok ngono dipiye-piye angel. Ha kok mati gemang iki sih arep ngalap apa? Sih arep ngalap apa? Apa meneh sing wedok tuwa-tuwa iki? Pupuran ki nggih ngaluske rai, pupuran ki men raine alus. Lah nyatane yo ngantek entek sak wadah kae. Ora iso alus, tetep ting jluwok. Gek kamangka rasane apik mah ming saya jembemblek. Ngono yo ya seneng ngono lho gumun ki nek kok. Tenan kula iki karo donya iki tak pikir memeng lah ora tau nyocoki karep. Donya iki karepe roh ngene. Awake ra jodoh karepe roh ngene, fisike ra kuat karepe roh ngene, ning fisike ora duwe kemampuan. Ha iki sing tuwa-tuwa santai wae, sing penting ngaji gek engko Israil teko iki jenengan wis wani getak tak enteni nggo suwen ngono. Ha dumetuwe saka awak iki mak lus wis ra ketara. Leng mabur didabyang-dabyang Israil kae. Tekan kono widodari mriki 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 jajal Pak jenengan mlaku nang ndi-ndi rak nek ana wong mriki ka ono kono mang mlaku lawang iki ditutup bayang hidup itu kaya ngono iki nyetel kendu sing penting jenengan iso usaha iso mapake awak, iso ngeterke awak, maksudnya iso ngeterke roh bukan awak. Dadi mulya setelah urip ning alam dunya niki. Es manggawa carane piye? Dadi dunyane kendu wae. Muga-muga do diridoni Allah. Paringi pitulungan do iso istiqomah nugraha sehat waras lahir batine. Ila akhirihi wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.